Badhe ngaturaken atur pinampi calon pengantin kakung. Nggih. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa saha kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula waradin sagung kulawarga Widodo Raharja. Para sepuh pinisepuh ingkang binektenan, kulawarga ageng Bapak Jati Kusuma ingkang sinuba ing sagung pakurmatan, para tamu kakung miwah putri ingkang winenggu ing bagya mulya. Keparenga kula pun Kartika Aji ingkang piniji matur nyarirani Bapak Suwarsono sekalian saperlu tumanggap sedaya dawuh pangandikanipun Bapak Jati Kusuma tuwin Ibu lumantar Bapak Kusuma Wirdaya. Langkung rumiyin sumangga sami amemuji syukur konjuk dumateng ngarsa Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Karana panjenengan lan kula taksih pinaringan kabagas warasan temah saged nyawiji wonten dalemipun Bapak Suwardaya ngriki kanthi widodo kalis ing sambekala. Salajengipun ing ngajeng Bapak Jati Kusuma paring salam taklim wilujeng sampun kula tampi. Salajengipun kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Suwarsono sekalian. Lan kosok wangsulipun salam wilujengipun Bapak Suwaryono sekalian mugi katur ngarsanipun Bapak Jati Kusuma miwah Ibu. Kanthi pamuji mugi Bapak Jati Kusuma sak keluarga tansah binerkahan dening Gusti ingkang Maha Suci. Ing dalu menika Bapak Kusuma Wardaya klakrapaken Bagus Sujatmika putra kakung Bapak Jati Kusuma sekalian. Sak perlu puruhita wonten ngarsanipun Bapak Suwarsono sekalian sampun tinampi kanthi suka gumbiraning manah. Ewadene bab wewarah sanguning bebrayan mangke badhe kawedharaken pribadi dening Bapak Suwarsono. Jangkeping atur kula paringipun angsal-angsal ugi tinampi sawetahipun saestu adamel renahing manah lan saya raketing kekadangan. Mugi Gusti paring leliru arupi kanugrahan ingkang matikel-tikel. Pungkasaning atur mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Suwarsono sak keluarga katur gumateng Bapak Jati Kusuma sapangiring miwah para tamu sedaya mugi kepareng klajengaken lelenggahan kanthi martikaning penggalih ngantos purnaning tata cara midodaren dalu menika. Datan kesupen kula ingkang kabiji matur nglenggana kirang ing trapsila miwah tata krama kula namung nyadong lumembak ing samudra pangaksama. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekap Bapak, matur nuwun. Sae napa sae? Sae nggih. Wonten sanese ngaten menika. Tasih wonten sanesipun. Ingkang sae kados ngaten menika wae. Swantenipun kung kepenak dirungokke
Nganti do liar-liar sing krungu kepenak. Kepenak. Swantenipun Bu sinten kalau mau asmane? Bulis nggih. Sae nggih. Mboten wonten panyarwe saking panjenengan. Oh nggih, monggo kula dherekaken Mas. Oh nggih. Kulawarga. Kulawarga. Sehat nggih, Bu. Nggih. Nggih. Bulis kadosipun gawan Bapak panjenengan sampun sepuh angel ngedalaken deuh menika panjenengan angel. Sampun kulinten nggih. Terus saestu ketawis sanget menawi panjenengan ngedalaken aksara deuh. Pangandikan Mas. Nah ngaten menawi mboten patos ketawis ning sok upami ingkang tembung ingkang napa ingkang apa nggih tembung petingan istilahnya utawa tembung sing cendak iki ketara banget. Sedaya. Nah, ngono. Nggih mboten Mas. Sedaya. Nek pangandikan mboten patos ketawis. Kalau wau tembung ingkang seratanipun syukur ngangge o ingkang ajeng. SO. So, nggih, klentu ateke klentu nggih panyeratipun nggih, Pak. Syukur ku kesane kaya nyukurno wong, nyukurke, ndongake di pengarep-arep sing elek. Syukur. Syukur ilang disilah rantuk. Ayo syukur basane wong pati. Puji syukur mboten ngangge syukur. Syukur. Lajeng dalem nggih keparengno kala wingi sampun kula aturaken nggih. Keparengno awake dhewe izinkanlah saya. Ingkang napa? Oh ngaten nggih. Upami sampun diringkes bapak saha ibu sinten. Pamipun sebat piyambak-piyambak bapak Suwardaya dalah ibu dan saged. Pamipun sebat piyambak-piyambak. Ning pami dipun ringkes nggih bapak saha ibu nggih asmanipun kakungipun ngeten nggih. Asmanipun kakung bapak saha ibu Sutarmin senajan mboten wonten ibu ingkang nama Sutarmin mboten wonten ning menika tegesipun sembah. Oh ngaten. Ngaten bapak tok, ibune ora. Wah, nggih. Malah sing ngelingke malah bapak-bapak. Ajeng kula kalian pun kala wau ngono nggih Bu. Pun menika janipun napa nggih? Sebatan utawi gantosipun nama, kula nama enten. Dadi kula pun lah menika dipun gandeng kala kula pun Sutarmin. Kula nama Sutarmin janipun sami kalian. Ampun digandeng kula pun. Kula pun. Kula wonten spasinipun nggih. Kula pun keliru ketoke mau bener. Sampun nggih? Tasih wonten satemah akhirnya, satemah. Temah nggih saged. Saged temah. Sinten? Sanipun pun nami kempal manunggal. Nek mah kempal pengertiane kumpul kebo ngoten. Negatif nggih. Ados wonten tembung nika. Wonten satunggaling tlatah kadang wonten tembung ngentengaken sarira. Menika sok malah dienggo kembang lambe, ngentengan sarira nek bar kok mburi lho.
Mburi awake terwenteng semringah. Wah, kondi lek ngwentengaken sarira. Nek sarira iku bar saka mburi kok kali, mboko wise kalau ngentengan sarira. Janipun nggih dipun gandeng mawon nglodangaken wekdal ngentengaken sarira ngoten nggih. Ngentengaken sarira nglodangaken wekdal. Ngoten nggih. Ampun sampun ngentengaken sarira. Lah ngentengaken sarira pengertian awam iki bar kok mburi lho, perkara kebelet lho mlayu. Terus rumangsa awake enteng aku. Nek nang kondi lho ngentengake sarira. Basa samudana saged nggih. Siapa kula badhe ngentengaken sarira miyen. Nganggo basa sing basa samudana, ngentengaken awak, ngetokke isine lho reget weteng. Ngoten nggih. Ngentengaken awak. Ngoten nggih. Monggo. Rapuhan niku saene rawuh napa? Rawuh mawon. Nggih. Kedah rawuh panjenengan. Nggih. Nggih mriksani anu konteksipun kalimat. Awit rawuh panjenengan nggih saged. Nggih. Nggih. Karawan ya tekanan nggih. Sanipun nggih awit rawuh panjenengan. Ngoten nggih. Nggih. Monggo menika sambet raos mbok menawi sampun panjenengan sampun nate damang kaliyan tembung menika sok kula piyambak malah mboten nggih saged kemawon kula ingkang kirang ngertos nggih kula ingkang lepat. Monggo. Kadang nggih kula sok ditakoni malah ana napa Mbah? Ana cinandhi ngawiyat jinem wana ing maruta cinandhi ngawiyat. Apa iki? Bergodo sang likur wonten mriku. Kula nggih kula ora adik. Ning kok nyatenipun leres. Sok tetembungan apik ku dienggo seneng menawa dene. Terus ditakokno kula wonten panci wonten tembung ing anu napa nggih? Panyandra menika wonten tetembungan ngaten. Jane iki dienggo apa sih tetembungan iki? Jane iku nggo nggambarake wong sing piyayi luhur piyayi apa cara ulama sing agung nggih jinem wana ing maruta cinandhi ing ngawiyat cinandhi digawekno omahan kaya candhi ning akasa ngono dadi jenenge carane ya jenenge kuncara lah ngoten jenenge mulya ya piyayi ingkang mulya naminipun asmanipun Mangambar Arum ngoten. Monggo. Sampun praktek sanesipun menawi wonten nika pasrah Pak Nampi sampun membagi harja wau sampun nggih. Dereng. Utawi upami panjenengan kagungan petingan wasita adi ular-ular. Nggih. Duh, nggih. Bergodo pinten menika wonten ingkang ngasta pendhita wonten Margareja nggih nyobi basa Jawa nggih kula kapureh ngleresaken bilih wonten ingkang kirang terep ngoten sanipun ngoten bab isinipun kula nggih malah mboten patos sedeng wonten ugi Pak Mudin saking Margamulya napa pundi kok nggih ngoten nggih wonten Bu Mudin Juwana menika daerah Juwana nggih wonten biasanipun senenganipun menika napa mau ida kasana wonten acara sripah ngoten nggih praktekipun ngaten terus pundi nggih kula cateti kula aturaken ingkang kirang pas biasanipun sampun saking sampun kulintenipun pramila saking ngapalanipun ayo tetep panjenengan sami yo dienggo terus kawula yo ora uwal. Ngoten nggih. Semoga kula dherekaken. Menawi sampun kagungan catatan sanesipun monggo Pak Jadi. Dereng napa dipun Pak Haji? Monggo Pak Haji.
Ular-ular nggih, monggo kula dherekaken. Heeh. Dadi manten niku seneng ning aja seneng dadi manten. Seneng dadi tanggane manten. Nah, ngerono mantenan mangan enak terus. Monggo, semoga kula dherekaken ngasta catetan. Monggo, nggih. Monggo. Ngene ya. Ngono lho. Pun sebataken asmanipun. Nggih, mboten napa. Oh, nggih. Monggo dherekaken.